nalikan menungso niki anak Adam meninggal dunia mongko kabeh amale putus kecuali 3 jalur 3 perkara itu 3 jalur 3 perkara. Nomor pertama bahwa ilmin sodakotin jariyatin. Pertama sodako jariyah jenengan nate sodako rupane semen terus dibangun masjid. Nah semen itu selama cing nempel teng bangunan masjid terus dimanfaatkan jadi bangunan masjid selama itu terus mengalir ganjaran itu sampai kemudian situ tetap mengalir pahalanya nyumbang semen. Kalau jenengan nyumbang karpet datang ke masjid ya selama karpet itu dibangun ke masjid di beber ke masjid damel sholat, damel ibadah, damel kegiatan masjid ini jenengan sisa masjid itu terus asal ganjaran ini karpet itu lan saking boten aku masjid umpamane dirupane pohon di jenengan ada tanduran misal klopo. Nah, klopo itu contohnya klopo sing nandur paling boten belum ngrasani hasilnya wis itu dhisik. Lah tapi meskipun boten ngrasani hasilnya secara nyoto nalikane sampun sedo niku asal kiriman ganjaran klopo. Mergo klopo sing wis gedhe wis gombel tipe anak putune jenengan. Nah anak putune kula jenengan iki manfaatne klopo niku kula jenengan sing sampun nandur niku asal ganjaran. Ganjarane sangka sedekah klopo teng anak putu kula jenengan. Lha niku namine sedekah jariyah. Niku. Menawa wong tuwa kowe senak kulino nggih tandurane napa sing kata-kata tanduran gede-gede sing awet. Klopo nggih sawu. Nggih nangka terus sing awet-awet ngono kok ngentos nek niku dados sedekah jariyah. Umpamane besok aku mati iki wit iki jelas sing urip wit iki umure dawa. Wit iki umure suwe. Gitu sawu kok bisa ratusan tahun sawu klopo gitu. Nanti wong wis sampun sedo wit iki gembel terus ya. Berbuah terus dimanfaatkan anak putune. Niki dados sedekah